babi terkadang alamin agisna sirullah kabul datullah kabul sifatullah kabul wujudullah kabul ajatinipun Bapak Agus Nadianto pupulan siang punika sampun sepuh ya Allah antar pangapunten mugi-mugi Gusti tansah ndangkung sak pengkeripun dari ketermanipun kesehatanipun redhi ngagung kebena bentan penyakit mulya gesang sak turun-turunipun lan panjang usia sumpah mbah sedaya pisan sumpah mbah wonten ing masyarakat ing Detak Sidoarjo sak lamlanipun namung Gusti Allah kang ndangkung ketermanipun ya Allah estu ya Allah kesesen bumi banyu genian panas wonten tatah Detak Sidoarjo Sragen Sukawati Allahumma inna nas'aluka ridhal wajana wa astuqika mutunabanar robana tingkasana wa bila ketikasana wa aqina tabanar wa aqina tabanar wa aqina tabanar wa minal jannati tamla abdur ya sakopar amin dan alamin subhana rabbika ngasipun wa salam mursalin alhamdulillah alamin fil fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim alhamdulillah amin amna kata semanten kondur dumateng panata wicara entel patunapunten sajeng kula pangsulaken dumateng kaliwara assalamualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Purna tata cara bubak kawak. Nggih matur suwun Pak Simin sampun paripurna kanthi acara bubak kawak. Kula nyuwun gending ngudang anak. Nggih. Mugi tansah soleh lan solekah beruntung dunia dan akhiratipun. Kekudanganipun Bapak Agus keluarga tumrapun putra temanten kekalih mugi-mugi dados anak anung analita keluarga ingkang tentrem ayem tegen mugen mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayo terus Pangapunten ingkang ngudang anak Mbak Yanti piyambak ingkang nyekar Pak Simin. Nggih. Keluarga piyambak ngudang anak Mbak Yanti semonggo katur. Bapak Ibu utawi keluarga ngudang ora. gegandengan temanten kalih sampun purna santun busana. Dile kepareng foto pakurmatan semerambah foto keluarga amung kasumanggaaken Anak lanang lanang dhewe anak wedok wedok dhewe anak lanang tak kudangi sok yen gedhe pinter sekolahe tak kudangi bocah bagus aja jar pincer nesu ya sing dulur tumindak ya sing dulur Bapak Karno gampang motor. Yo yo. tanah baling ulon Juragane gampang motor aja to bulis. tak kudangi bocah manis tak kudangi bocah bagus besok besok gede pinter sekolahe Kudange tak sayange anakku sing ayu-ayu dhewe kinudang rama ibune sok nek gedhe bojone pegawe. amin Mas Simin ngelawet no maka wit cilik saiki wis gedhi Ha,